babat ba'dani mukmin anut ing syariat kang dihin lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane alamate anak soleh iku babat ba'dani mukmin anut ing syariat kang dihin lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asya Fatayaji Rotal alami ya uhailaju diwal karomi kaping telu ase ing pocah cilik-cilik uko marang setulur gawe becik kaping telu ase ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat ngamalkan ing ilmune dadi tanggung jawab orang kaping papat ngamalkan ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawulane ya Rasulullah salamun alai ya Rafi Asya daroji atfatayaji rotal alami ya uhailaju diwal karomi iku saking ulama aweh pitutur alamate bocah jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur mukok-mukok kita bisa ngelampai dunia akhirat kita bisa ngelampai dunia akhirat nemui pilahi ya Rasulullah salamun ala ya Rafi Asya niwal daroji atfatayaji rotal alami ya uhailaju diwal karomi iku saking ulama awe pitutur alamate bocah tadi
cucur. Iku saking ulama awe pitutur alamate pocah.